Sepuh-sepuh kok ora kon ngadeg, Gong. Wis kedaluwarsa. Lambemu jan. Kae ya pepundenmu Mbak Giarti karo setunggale Mbak sapa? Mbak Ani. Paing, ya. Bu Ani. Bu Ani kok Paing. Ngawur. Kae ya mbiyen jaman nom-nomane ku ya wah, jan waris tenanan. Nganti bal-balan we disindeni. Nyindeni bal-balan ya. Hah? Lah iya, saiki sing nom-noman genti. Muga-muga ya tayah. Apa lungguh timpu sewengi iso kuwi sinden loro kuwi. Dole kene dole. Wis entuk katrangan sawetara. Ya. Wis entuk keterangan dijelaske karo Rama Semar. Iki mengko Parijata Kencana goleke ane ngendi tugase sapa. Terus mengko Gamelan Lokananta kalebu Kebon Danu Pancal Panggung. Pancal Panggung ki sing apa, Truk? Pancal Panggung ki kebone ireng, sikile putih. Oh iya, ya. Terus mengko Kereta Kencana tilas titiane Prabu Dasamuka. Iki mengko Kanjeng Rama Semar ingkang bakal medharake Gong. Ayo ndang ditututi.
Smarikuten prayitna Cenguris titiyani ganda yani Trisunti winayang jati Ndara Harjuna Ndara Permadi apa Kakang Semar Badranaya Ndara Puntadewa apa Kakang lan Paduka Ndara Bratasena wah ya Kakang Semar dinten iki boten wonten gegayuhan ingkang saged pinikul enteng namung kajawi dipun sangkul sesarengan urupun agawe santosa cerah agawe bubrah menika nggih sedaya kala wau ingkang saged dipun mastani manunggaling tiket lair kelawan batos ingkang mangenten Rama Semar iki lagi apa to kok mbah jan patak boto kok kene jan gamelan Lokananta ingkang ana aning madyaning kahyangan cakra kembang ingsun dhewe Kakang Semar ingkang bakal munggah ana ing kahyangan cakra kembang bakal tak temoni Kakang Kamajaya lan Kakang Kamarati gamelan Lokananta ana aning kaindran ya aku Puntadewa mungko ingkang munggah nanging beda panggonan ing kahyangan bakal tak pundhut dhewe aning kahyangan Swargaloka wah mungkari negara Singgela aning endi papan dununge Kareta Kencana Jaran 8 tilas titiane Prabu Dasamuka inggih leres niku negara Singgela mung nek perkara Ramayana manggoleki Kakang sampeyan Anoman mengke rak saged kepanggih pandam sumua amat sangidroning pasareyan aku njaluk pamit Kakang Semar inggih ingkang atos-atos nggih Gus kalingan ngangrangan sang Dyamana engkung sangidroning pasareyan aku njaluk pamit Kakang Semar inggih ingkang atos-atos nggih Gus kalingan ngangrangan sang Dyamana engkung tumungkemku dongakno aku Kakang Semar Badranaya pepuji kula nderek jengkar paduka Gus angrerepa sadya wusira tapoyai eman Usente pranto yayi ulung taksah runte kula pepuji mugi-mugi saged sinambut ing berkah kayuwanan Gus kula ajeng brebel nonton kerukunaning para Pandhawa kerukunan saiki wis saya kinikis saya entek kerukunan saya habis karena ditempa oleh para kaum berjuwis ndara mugi-mugi sampean para Pandhawa kenging kangge conto kangge uswah njejekaken negara kesatuan Republik Indonesia nggih jiwa gotong royong kaya ngoten niku aja nganti ilang Den Semariku den prayitna Cenguris titiyane gandayani
Woi.
samara pamoring suksma sinukmaya winak ya wing asepi sinimpen telenging kalbu Pukulun Bathara Indra sembah nuwun awit saking paduka sampun maringaken gamelan Lukananta dumateng pun Puntadewa. Iya, nggih. Puntadewa gamelan Lukananta iki mau minangka kanggo gawe nabuhi lan mapak temuning temanten adimu Sipermadi kelawan Sirara Ireng mengko ulun ingkang gawa yoga saka Surabaya Suralaya. Matur kasinggihan Kakang Pukulun lan Kakang Mbok Pukulun. Kakang Pukulun Bathara Kamajaya lan Komarati awit saking anggenipun parimarma miwah sih wilasa paduka dumateng kula. Aja kuwatir Yayi Permadi. Ora mung tak ampili nanging mengko Mbak Yumu ingkang bakal dadi juru rias. Gedang Mas Pupus Cindhe Parijata Kencana lan Leregan Mandara Giri. Tumuli mengko bakal tak leboke menyang cupu wasiatmu gawakna supaya anggone sira nggawa ora karepotan. Gamelan Lukananta mengko tak wadahi marang Kendhaga Wajaseta. Saperlu supaya kowe mengko bisa kepenak lan bisa praktis anggonmu nggawa. Ngaturaken gunging punuwun ingkang tanpa pepindhan kula nyuwun pamit Pukulun. Ya sing ati-ati Puntadewa, ya sing ati-ati Janaka. Ngati-ati Janaka ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan.